Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Entenipun tiyang tanglet salat menika Mas terose saged ngerubah perilaku kehidupan sehari-hari. Namun napa entenipun nggih salate istiqomah, nggih ngimami, nggih menika, tapi kok nggih mboten kados ngrubah kehidupane sehari-hari nggih. Mugi-mugi niki mboten dadosipun fitnah. Nggih. Napa salat menika pun dilampahi beberapa tahun. Nggih, mboten ngerubah perilaku kehidupan sehari-hari. Mongko niki salat ingkang tertolak dhateng Allah, sehingga tidak bisa merubah kehidupan perilaku sehari-hari. Nggih niku wau terasipun jenengan ngimami nggih istiqomah menika. Setunggal salat niku enten tata carae, terutama nggih pakaian. Pakaiane kudu suci, nggih kudu tertutup aurate menika nggih. Terus bacaane dawa cendheke nggih kudu ditepakaken. 3. Ketawaduane dhateng datuwa ngadepi perintah salat menika mboten enten. Salate cepet kadose sing kados yok napa niku. Nggih niku mboten saged ngerubah kehidupan sehari-harine senajan salate nggih istiqomah, nggih ngimami menika. Nah niku mboten enten tawaduke cuwepet. Nah niku nggih sampai kula tau maringi elmune ibarate kaya ayam nyucuki jagung, kaya burung dara nyucuki jagung. Saking cepete mboten enten tawaduke. Lah niku sing nggarai mboten diterami dhateng Allah salat menika. Sehingga buktine pun nggih mboten ngerubah kehidupan sehari-hari. Nggih. Kula ngerti maksudipun panjenengan, nggih mboten napa-napa niki hake Allah kok kudu disampaikan. Senajan penyerama nggih meniku ceramah kok nggih kados nyindir-nyindir ten tiang-tiang ingkang sing nggih terasa dirasakaken omongane ceramah niku nyakiti hati. Lah niku mongko lek kebaikan digambarno awake, lek kaelekan dilempar dateng orang-orang. Lah niku salate mboten diterami dateng Allah polahe menika, mboten enten tawaduke. Salat niku mboten enten sing saged kusuk 100%, mboten enten. Mung dilampahi mawon berniatan ini perintah Allah yang harus dilaksanakan tanpa keinginan imbalan apa-apa dari Allah. Yang sudah disyariatkan dari Allah niku nggih mangke diparingaken. Allah bukan pembohong. Nggih, lah niku mongko menika salate sing bener nglampahine menika sehingga panjenengan saged ngrasakaken kenikmatan salat senajan boten kusuk. Tapi Allah ingkang semerap berapa detik atau beberapa nika enten kekusukane Allah niku ingkang semerap. Monggo panjenengan tingali. Nggih. Lek sing tiyang salate nggih kados grudak-gruduk menika sampeyan tingali kehidupane. Panjenengan pun semerap sehingga panjenengan tangletaken dan kula niku nggih perilakune mboten berubah. Ceramah merono mrene nggih nyakiti hati orang-orang sekitar ngoten to nggih. Lah niku salah setunggale salat menika mboten saged ngerubah perilaku kehidupan sehari-hari merga mboten enten tawaduke. Senajan nggih istiqomah ngimami, senajan nggih istiqomah dadi makmum. Lah niku intine ten mriku
Dadi panjenengan kalian kula, panjenengan niki lek salat sampeyan tingali. Tiang niku lek bener. Nggih senajan bacaane dawa cendheke nggih pasti luput. Kelambine suci senajan nggih elek. Mboten napa-napa niku, sepenting suci. Lah niku nggih. Ketawaduane nggih dijaga. Mboten pelan, mboten cepet-cepet menikah. Maka sampai tingali dari perilaku orang yang sholat seperti itu, kehidupan sehari-hari akan merubah perilakunya sehingga tutur katanya sopan, perilakunya kayak orang yang sudah rendah hati. Lah niku inti sholat sing sak benere. Lek sing ajeng niku wau nggih panjenengan pun semerap sampai panjenengan tangletaken kula. Mugi niki ilmu ingkang manfaat kanggo keluargaipun panjenengan lan putra-putripun panjenengan. Monggo sampaikanlah salat iku aja cepet-cepet, aja alon-alon. Sak wajare mawon untuk dilakukan. Niku ilmu bab salat cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.